Oke, WhatsApp sedoyo. Halo. Halo. Sa niki kula kalian rencang nembe melampah-melampah pendapat dalam iki apa nggih? Salah satu warisan budaya kang wonten ing Yogyakarta. Nggih, sak menika leres. Nggih, wo. Ajeng coba ditinggal. Sami ningali? Monggo, monggo. Monggo. Tesih batungan benteng-benteng iki. Menika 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 menika. Oh, niku tesih wonten benteng-benteng. Nggih. Kalian teng mriko nika tuh sing wonten bangunan. Nggih, leres. Bangunan zaman biyen. Zaman biyen. Aja ningali? Monggo, monggo, monggo. Duh, bae aku kok kebot ngene ya, bae. Oh iya. Padha. Iki wis. Patani sik bae iki. Heeh, patani sik. WhatsApp sedoyo #2. Wih. Brother? Hey. Sudah selesai? Pun pun kamu. Ning yuk. Wis. Siap. Ya saiki lanjut ya lanjut. Kesopo? Ayo banget tuh, ayo banget, ayo. Jakarta bu, nembi dolan-dolan teng ayo Jakarta niki lajeng wau mboten sengaja ningali putrinipun jenengan kok ayu sanget nggih. Lah kowe kok ningali saka mburi wit ngopo mboten men mbak jawab aku pripun bu kowe ningali saka mburi wit ngopo dadak saka mburi wit ngopo sakjane ngopo ra langsung tok jak kenalan ngono lho. Lanang kowe iki duwek yo. Nembe nari wong. Mboten tempel. Nggih. Iya. Ombe sik sah grogi aku. Mati nang lho. Mati wis. Wong kan nikah kok ngene iki kudu dikasih. Iso nek. Aku ki ndoro. Kowe iki sapa? Ayo, ohas, orang apa tu? Kebendor. Orang yang level apa begini? Ih, nggak punya. Tapi kalau kayak kalau kok wanita ini terus nongol lama? Kalau sakit naruh kayak apa mawon lagi? Kalau siap bu, makanya itu apa mawon? Tenang. Nggih. Tenang terus nong. Ya wes.
matur orang Bapak. Oh, Ki. Bapak. Ki. Oh. Gue kasih tuh, skop Bapak. Saya ngenah, gue ngerung apa aku, Pak. Pak sopan. Nek, gue sih untuk restu skop Bapak. Bali rene meneh. Ya jago restu kalau. Nggih. Wes ono. Lungo. Lungo nggih, Bu. Lungo, lungo. Aku kesel banget, bay. Lu mau ngene kowe kesel? Heeh. Wah, aku mah nguyu iki to. Ayo piye ya? Kesel. Saiki blon. Jare aku ora ta. Blon. Alamate opo iki wacane? Wis saiki aku ngadi wong Jakarta dene itu isan wong ngene iki pilih maca. Lah aku demi Alda kuwi. Ayo kok demi Alda kan mung ngetut aku ning guriku terus ora ngewangi goleki. Wis saiki meh piye? Ha saiki goleki dadah piye? Ya wis, ya wis. Ayo wis saiki pisah wis. Mau yang wui wui, wes kalau bulan kono, wes kandi, wes. Halo sedulur-sedulur, eh aku belum pat, aku bar keluar baju. Tapi mana agak noleng gue lagi aku terus, dia mau nututi aku lah yo kesel. Apa mana aku nak iseng untuk ada deh, tapi ya lo, atur pria aku orang yang butuh baju. Kau tak ngapura apa yo? Ya, geng gue ngapura ke diri. Wes dia ngapura. Ya aku ya butuh bang. Bayu ya butuh bang. Nah, jadi lepas depan depan. Ah, bener. Wes dok. Wes. Wes kan bayi. Wes lah. Kau tak ngapura neng bayu apa yo? Olah, wes yuk. Oke, baik. Gimana kalau jawaban itu? Ayo, tapi kan ada yang ngiroki, bapaknya kesih. Ya, mikirnya ngomong. Ya, mungkin ada sesuatu yang tidak jelas. Ayo. Ya, tapi enak ini. Itu lah, terus terus sini. Aku bareng. Terus aku lagi di sini. Orang lagi di mana aku? Ya, di sini. Ayo. Ya, aku tak ikut tuh game baik. Besok balik eh tak kono pun aku. Balik. Iya. Bagus. Balik.
niki arane jaga nih. Lah piye meneh? Ngobatnya ini ada nggak aku? Ya ora iso. Ya iso, ora iso sing goleki aku. Ayo kadhe boleke bareng kok. Wis asing kok ora ngerti sapa. Sakiki ngene lho terus sing takon bae sapa? Aku yo takon. Aku yo takon campuran. Dilamar karo Isa. Anakku wis ngestu. Jago nendi? Baik. Ket, ayo bali. Kok ngene iki, Ket? Wis tunggu ne dhewe. Wis.